Sugeng Dalu, Mas Percil lan Mas Kundat. Selamat malam Bulujeng Dalu Mak Cangi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pinanggih kalian kula melih wonten daleme Bapak Pujianto kalian Ibu Yuliati. Oh nggih. Nyapo iki kok nyapo? Iki waca. Niki acarane mantenan Mak Cangi menika nikahan utawa urus apa urus? Apa urus-urus ya? Apa jenenge kuwi? Wali matul urus. Wali matul urus. Menika mantene didongane dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Allahumma amin. Allahumma amin. Didongane ndang meteng. Terus ben kulon kok rumah saku angle ra kok. Menika sari mulya dampit, Bos. Oh nggih, leres. Malang. Malang, Kabupaten Malang. Kabupaten Malang niki teng dampit kula kalih jenengan. Yeah. Jenengan Banyuwangi, yeah. Kula asli Banyuwangi, kundhat nggih Banyuwangi, ning kula sakniki wonten Blitar. Oh, yeah. Jenengan pinarak teng griya. Lah nggih jenengan rumiyin pinarak teng Banyuwangi rumiyin. Lah sik to ngomong padha jarake. Ngampirne lho ngampirne karo Mak Cangik iku omahmu sing ndi? Lho jenengan boten ngertos. Lah pripun? Ancene yurung dadi ya. Oh, dalemipun Blitar. Dalem Blitar jenengan pinaran. Menika Pak Nun Sewu Pak Pujianto kalih kula menika wis cara wongno wis ora wong liya. Oh, ngaten nggih. Nggih. Oh, nggih. Dados anak. Nggih, dados bapak bapake Pak Pujianto jane niku kalih bapak kula niku dulur. Wong adoh. Dados ngaten niku. Kuwi ngomongne dirungokne karo kene rumane. Nak sanak. Sana sang ibu, saking ibu nih. Oh ibu, ibu Yuliati kali ibu kula. Oh, pisanan. Nggih mboten kenal Bos Sumato, banyak karo kene. Ya setunggalane Nabi Adam lho. Oh iya, iya umpama kenal. Tunggal Adam. Tunggal Adam. Umpama kenal mesti becek. Iki pokoknya acarane mantenan Pak Pujianto iki wis pokoke ropian-ropian nyenengne anak. Syukuran. Syukuran. Nyenengne dulur, nyenengne tangga. Dulur nyenengne tangga wis pokoke wis bengi karo nyenengne anake. Nggih. Pokoke bengi iki luar biasa. Didongakne Pak Tet Pak Pujianto paringi panjang yuswa. Amin. Sehat barokah. Amin. Duite luweh-luweh. Amin. Sapa ngerti mulih dikeki ya lek dhewe ya. Ya ora dikeki terus piye? Lah ya ora dikeki ora bosok bensine ya apa. Guyon aja mung kuwi tok ndongakne Bapak Pujianto karo mantene ya. Tansah keparingan makfirah. Mahabah nikmat lan ridho dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awak lan jenengan gadah resep napa Bos lak mantenan? Kalau wau kula sampun ngaturaken. Sampun. Nggih pitah. Antut-rutut pindho mimilan pintuna ngaten kula. Nek aku cara aku ora ndongane to aku tau pegatan wis kowe awakmu. Piye? Aku tau pegatan ora ndongane. Ndongane iki ndongane aja nganti macem-macem. Macem-macem. Sing umum keluarga sakinah mawadah lan warohmah iki lak umum to. Oh iya. Nek kula mboten umum. Pripun? Nganggo merek sepeda. Mat. Salah merek sepeda iki dongane modernisasi. Modernisasi. Pripun pripun? Mantene tak dongane kaya dening merek Yamaha. Tegese pripun? Gaul kuwi. Kakang, apa tuh mon to? Kanu madha karo merek Yamaha itu. Alah ora kersane ngerti. Yamaha. Yamaha. Ya, mantene? Mantene tak dungane Yamaha. Lah ya apa? Lah wis kono Pak sepeda. Artine lho tak bacok cengelmu tenan. Artine iki lho, Ted. Yamaha niko yakin, yakin, yakin. Ma mandar mugo, mandar mugo. Ha harmonis. Dadi yakin nang mandar mugo iso harmonis. Amin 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 amin. Dalange yo ngono. Dalange yo tak dongakne bisa Suzuki. Suzuki. Iki lho dalang sing suka-suka bagi rezeki. Nah, iki. Roh dhewe to. Utange ngalor ngidul lek suka-suka bagi rezeki. Lah. Kowe ora taune ngomahe. Lah omahe. Lah sugih saiki dalang. Lah iki ngono. Urung roh dadi ngono. Ki yo ana boto carita iki. Kiyuwono LCT. Apa kuwi? Lecet. Lebo carito ya cilik. Ya LCT lagonku ki lecet. Oh, ora tau dolane omah marane. Dalah aku kapanane ning omah sampean nah. Piyu jebul wong lak dalangi omahe apik ta. Lah, masalah. Lha lawang ukiran dipangan rayap. Sampeyan nembe. Deyek kabeh ra seneng suka-suka bagi rezeki. Iya iya iya. Lah nek percen nggih kula dongakne. Oh ngoten nggih. Wong kula dongakne kuwi dening merek sepeda Honda. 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 Hobinya numpaki janda. Wah. Ancen itu yang paling kita suka. Tapi percen dalam pondo ambek aku. Pondo jenengan kalih niku kula niku sami, Bos. Napa malih ngomongne manten ngun sewu, Mas.
sapa iki ya manteni sinten kula saya tak aku ora duwe lho catetan ngono kuwi lah sampean ra njaluk aku no njaluk Mas Muklis Adi Putra kalian Mbak Eka Tritunggal doang doang opo Dewi iki padha karo jenenge ratu Dewi kok doang Tritunggal Dewi Mas Muklis iki tak omongi tenan Mas iki ya resepe Mas iki Mas ah diomongi C oh iya kenal lho bos bene sampean duwe turunan sing soleh-soleh. Lah iki lho. Oh. Ya ora. Sae. Ngene Mas Muklis ya. Iki kan iki jam piro iki? Iki jam piro iki? Jam 12. Jam 12. Engko jam 3 Mas ya. Awite jam 3. Nyapa? Kok nyapa jam 3? Kon bacok mbokku lho karo Mas. Ngomongi mantan kok nopo lho karo Mas aku kowe. Mas Muklis, tak omongi tenan Mas. Engko jam 3 sama ning mburi. Ning mburi pawon ki wayangan nak ning kene wong-wong. Sama ning mburi dhewe. Nyapa ning mburi? Eh? Nyapa? Nanu golek telethonge jaran lho kok Mas. Ning mburi ning pawon sampean golek unir Mas. Unir loro. Ya toh? Madu sak sendok, tempe bosok sak iris. Iya ya terus. Tambahi jeruk nipis sak bunder sik toh. Lah mari kono sampean udek sampean jus. Jus terus. Gak dikek ndok. Oh, kei. Kek ndok e opo? Ndok jaran, ndok. Ndok jaran Mas. Heeh. Dok Jawa Mas. Oh, dok Jawa ya. Dok pitik Jawa. Dok pitik Jawa lho Mas. Dok pitik Jawa kunire loro, mari ngono tambah madu sak sendok, tempe bosok sak iris. Kuwi dijus-jus terus dikeki jeruk. Cret. Mari ngono Mas, sampean kek ning apa ki jenenge ning kamar. Ning kamar. Dilebokne ning kamar. Diadhe gelas. Diadhe gelas. Mari ngono terus kowe nyang foto dat ngono Mas aku. Aku terus kene. Eh pikiranmu iki lho. Lah sebab napa kula mboten nate ngoten niku. Ora tau ngono kuwi wong kowe ajene mantanmu ketangkep kowe. Dados mantan ngoten Mas nggih, jenengan salep teng meja sampean adus sik. Adus jam setengah papat lah ndadae. Setengah papat sampean adus kramas. Nanggo apa kramas iki? Nanggo oli tatapan Mas. Oli Mas tatapan. Gacok tengel nggae banyu bismillahirrahmanirrahim. Iki ora ngresi apa-apa ngresi Sukerto sing ning awak. Oh, bersih. Loro telu terus mbake. Mbake. Mbak Dewi kok ning jero kamar. Mari ngono ngenteni. Yo. Terus mari ngono jamu diombe. Jam papat. Sing unjuk sapa? Anu Pak Pujianto. Oh, Pak Pujianto. Nyapu. Ora yo manten lanang to. Ora iso yo genahe. Ojo mari Pak Pujianto. Pak Pujianto wis meneng ae delok wayang ae. Mas Muklis kuwi bar diunjuk, bar diombe, bismillahirrahmanirrahim diombe. Serut, mari ngono omong-omongan sik, mari ngono Mas Muklis maca Al-Fatihah ping 4350. Payuh, jam setengah papat maca Al-Fatihah 3450. Marine pirang dino? Dijamin Mas sampean keturun gak sida kuwi golek carane. Nyalah resep lho. Resep ki sing apik endi wong wedok sing apik endi sing wong wedok sing ora. Lah lak nun sewu lak jenengan pomane wong rabi, Bos. Sampean milih wong wedok kuwi teko apane ya, Jan? Ya logika manusiawi ketika dari segi fisik dulu wajah. Ayu. Ayu. Masalah golek sing elek. Heh, nyapa? Lah lak ayu iso elek, lak elek kan ra mungkin iso ayu. Oh iya. Golek sing elek, Bos. Kuwi kleru kabeh nek kanggo aku kuwi kleru. Lah kok iso? Golek bojo ki sing meneng, Cil. Maksudnya? Lah meneng. Terus. Golek bojoku meneng lho. Arep ditari apa-apa, Dek gak adus. Dek tak tumbasne sego nggih. Dek, kowe takjak ning rogo jampi ya. Heeh. Ngono tho. Walah bojomu stroke berarti tadi. Nyapa lho. Lah piye meneng. Wong ngitung jenenge mak. Kowe jenenge manut karo wong lanang. Walah. Oh. Terus contone meneng liyane. Meneng liyane. Kaya bedane kene-kene iki aku megawe. Megawe momone teko ning omah iki lho. Nek wong lanang gawe dhuwit. Bojoku cil. Seneng nyambut Mas kesel to Mas. Iya, Dik. Lah aku ora, Bos. Aku golek bojo malah sing cerewet. Loh, lah kok ngoten? Tenan. Apa-apa-apa. Bojo cerewet iki luar biasa. Wah, jare sapa? Mesti sampean anggon-anggon apik, masak enak, ora percaya kowe. Masa ora? Alah, tentu. Contone piye? Contone umpamane sampean mulai tanggapan jam 09.00 rong adus, bojo sik masak. Eh, yamene ra ndang adus dolan anake kalau wis ngalor ngidul ngetan kulon yamene rong adus. Iki karo nyeblokne apa bumbu, ora krasa akhire kakehan rasane enak. Kuwi lho bojo cerewet. Oh iya iya iya. Nomor loro sampean nanggon-nanggon mesti apik. Umpamane kene jas terus kisor katok kolor kan elek. Berarti bojo cerewet muni. Hayo anggon-anggon kaya ngono masane karo sapa ae. Iki metu karo aku mangsamu anggon-anggon kok kaya ngono. Akhire dadi apik. Kuwi bojo cerewet iki sapa ngomong bojo cerewet ngene. Lah ya iki nek masalah masak nek masalah anggon-anggon. Lah umpamane njaluk-njaluk. Mas, aku tuku ana kalung kaya dene butik.
Mas, aku gawe omah, omahe tempat tingkat. Mas, aku tukokno kulkas. Mas, aku tukokno iki. Piye ngono? Ya dibacok lah bojo ngono kuwi, tapi ora usah dipertahankan. Jan. Lah ngel kok iki omah sama apa nek bojo. Contoh iki kaya bojoku lho, Cek. Endi? Wah, wong neriman. Ya, ya neriman di bojomu merongos ade. Merongoso lho. Ya bojomu merongos. Kapanan aku dulani nek kudat. Heh, sing enek bojone. Lah iya wong aku iki walah ben yo ben. Jenenge bojone kundhati dua senyum 24 jam koyo Indomaret lho. Iya ya, ben. Tenan tak omongi aku. Ya. Assalamualaikum, Pak Kundhat. Lah kok bojone metu buka lah. Waalaikumsalam. Iki jane mbok Pak Prasno. Ya ora apa-apa ning enek tamu kan setia. Enek tamu mesti digebukake lawang. Ora kok bojomu waleh kondang-kondange percil sak alam dunya. Lah dagelan sing profesional bojone mboten nggak ada tatanan. Lah contohnya ibu lah aku rono lho buka nih lawang gurku tangan tok lho kita bacok cengelmu gue malah kok rumah sakit lho sumpah ini ngomong apa wooooh lho sumpah ini lho cuma lho buka nih lawang gurku tangan tok di tua-tuan itu gitu ibu cuma modern ya tatuan ya kadas bos kayak yang boleh sing wedok kaya ngono kuwi sing lanang lho golek-golekane angel pancen. Percil iki golek-golekane angel, enek wong nanggap iki bingung. Lah nyapa to? Iki kan enek wong nanggap ngebel aku, Cil. Diingi. Aku ning nggonmu. Terus pas bojomu mengo. Bojo mengo tak bacok cengelmu e. Bojone kancane mengo padane terus aku nang nggonmu. Heeh. Terus bojomu lawangmu mengo. Lah bojomu metu. Lah nyapa metu iki? Lu nyapa kok lawang metu? Kok ruwet? Aku nak nggonmu. Iya. Lawangmu mengo. Aku golek awakmu. Lah ya ngono lho. Golek awakmu, nah. Lawange mengo. Terus aku bingung lho, aku ning ndi? Aku kok mumet ya? Seta, seta iki bocah iki susu kok ngelu. Pateni susu iki tak pateni wis ning kene karo rumah aku. Angel kowe ngelok-ngelone kacane kuwi kacane terus ngelu lho. Mas Perci. Dalem kan wonten tiang nanggap. Ya. Kene ngeteraken tenggriane jenengan. Ya. Lah, lawange mengo, aku goleki awakmu. Lah terus aku ning ndi? Lho, piye to bocah iki? Piye? Kata sono wis ngelu. Saya bahasa Bos. Ngene lho, Tet, aku ning nggonmu. Lawangmu mengo kowe ning ndi? Ning omahmu. Piye nang awakmu? Lah aku ning omahmu. Piye to, Dek? Piye to iki? Aku nang golek awakmu. Iya, awakmu mengo. Awakmu gak enek. Lho, aku ning ndi? Lho. Kowe iki nang omahmu, ning omahku. Lho, lha iya. Lho, lha. Angel rem to. Kuwi awakmu mengo, kowe ra enek awakmu ning ndi? Ning omahmu karo. Iya. Kula bingung Mas Sange. Ning ndi percil takbil gak kene. Akhire kula langsung teng pawon. Terus. Terus. Ana sakmene iki lho, Sil. Anakku kuwi. Anakmu iki? Iya. Masyaallah. Kaya resik anakmu. Ya resik om cah. Wah, klambi putih, ya. Sual putih. Gulune dawa iki? Lho banyak kuwi banyak. Oh, anakmu banyak. Lah iya anakku banyak, mentok pitik kate anakku le. Tak bacok cengelmu tenan ke malan kok rumah saku. Apa enek menungso anakan banyak iki lho kok rumah saku. Kula bingung. Lah iki tak takoni sapa nes sing tak takoni. Langsung ning kandang. Kandang. Heeh. Lah ning kono enek kuwedhe ngono jil. Marotua. Kudi? Heeh. Klambireng. Enek sungune. Heeh. Kebo. Bener, berarti marotuamu ya kebo. Iya, anak-anak kire. Ah ya, biasane bangkak. Bacok cengelmu kuwi rasane nggonku. Uangin nuwun sewu lho. Ribut-ribut. Lah kok ngelokne aku kebon binatang padhae karo kuwi. Lah ya kuwi to. Wong aku wong paling sabar sak donya. Sabar endi? Sabare kok ngendi? Sabar kok ngendi? Ngomong apa kowe karo rumah sakit kancane to. Sabar iki kok ngendi? Lho aku nuwun sewu. Ngene iki lho, Pak Pujianto. Ngene iki telepon wis adoh-adoh. Telepon satu tahun yang lalu. Iki kok lek enek apa-apa, aku ya kudu tanggung jawab. Lah. Mangsa tanggung jawab seniman sing profesional. Nggih. Kula dugi Pak Pujianto akhirnya terus niki wae kula disukani daran. Masalah jenenge alot tetet. Jane jeneng apa karet ya kowe iki lek ngrungokke. Kowe iki padha ngisin-ngisine Pak Pujianto. Aku wis ngerti nek jenenge alot nyapa mbok mangan. Yo mbok yo mangan liyane. Bakter iku tak pangan iki jane jeneng apa sandal swalo aku ra. Kowe wis tak tawani cir ora usah mangan kuwi, mangan sego ngono. Huh, masakane sego, soto rawon. Cedhek toilet ya to. Lho. Kowe mangan telek ya cedhek. Maksudnya niki ono nek meja, oh, iya. Wonten soto, wonten rawon. Bah, masakane wong kene iki jajan bareng tak cicipi. Wah, yo asin.
Bacok cengal, tak bacok cengal mungkin jadi macam. Maksudnya aku keliru, arep nambahi gula keliru uyah. Keliru uyah. Oh, iya. Niki pokoknya sedulur mriki sing penting Pak Pujianto wae matur teng kula. Mas sing penting masyarakat dulur-dulurku tangga-tanggaku seneng kabeh. Betul mas. Ngoten. Nggih. Niki nadane Mas pakai G. G. Kula cobi nggih, campur sari. Nggih, nggih. Niki komplit saking mriku Mas? Onje. Wah, sampeyan iso komplit. Ki lagune lagu anyar, Mas. Apa ya iso musisine? Sembarang lho, musisi kene kondang tet Mas. Loh. Iki jenenge iki EB, IB. IB iki apa? Ireng Budaya. Lho, kaos sing ireng kabeh. IB iki ireng budaya. Coba, iya, lah iki Ki Yuwono LCD. Apa LCD? Lecet. Ben. Sing marahi kono. Baten, baten. Kula kali jenengan niku pun klop sak perguruan. Sak perguruan kula kali jenengan padha Banyuwangine. Yuwono lebda carita wis mawa teges. Tegese wis apik tenan. Yu. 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 Yu ngalah jebul kok dalange bagus tenan. Ha. Wah. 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 Masyaallah, ada koyok gini tuh dalang iki. No, ono neng dindi. Oh. Percil, yeah. Persatuan wong cilik. Kuntet tekun nyantet. Segenah. Aku udah maju. Kita coba hadirnya masih bersama Campur Sari. Ngestilaras. Ngestilaras masih bersama Ki Yuwono Ledo Carito dengan saya sendiri pribadi. Hari ini hadir pada malam hari ini luar binasa. Biasa. Nah, iya, iya. Coba aku iso kabeh jadi awakmu terkenal iso ngebas. Aku iso opo-opo. Aku sembarang iso dadak aku sing ngebas iki. Aku ngebas keyboard sembarang kendang lah. Kendang lakon jane aku tak adol-adol. Multi talent. Heeh, Bos. Aku iki lagu iki kanggo sing manten. Manten. Siap, siap, siap. Aku sembarang dadak. Lagune apa? Bojo purik. Dadi duwe bojo iki aja nganti purik. Piye carane rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Iya ya, Dad. Karo masaku. Oh. Lagune bojo segala. Eh, bojo purik. Oh, bojo purik. Nanane nanane nanu nanane nananu. Nenano nano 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 nino nano. Nanane nanu. Nanane nano nane. Nanane nane nanu. Nano nane nino nano. Aku saiki sing ngebas. Aku sing ngebas. Iya. Oh, kono meneng sik Mas. Ayo lu bas mundi. Lha piye? Munine piye lho? Lembo. Teng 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 teng. Oh iya iya. Tung tung tung. Nyapot to melo. Kayak awakmu tau ning pasar sing meneng ngono lho. Bawa kotakan kok kayak karet. Kowe nyapot to melo. Tung tung teng. Malah kula awakmu biyen. Cek-cek tung tung teng. Kowe urusane debok lho rasah. Sik nadae tak setel. Ya ya cil. Angkrik wis meneng. Wis ora bokmu lho urusane wayangmu urusane urusi dagelan. Kowe nyapot to? Jaya. Nyapot to ngomong dalang karo wayang. Kuwi apa yo ngerti bedane dalang karo dagelan anu apa wayang? Lembok. Lah ora ngerti bedane wayang karo dalang yo apa yo ngerti? Ora ngerti. Lah lek dalang ki mangan sego nek wayang ora mangan apa-apa. Oh bedane kuwi. Berarti apa? Lek dalange mangan sego nek wayang yo ora gelem mangan. Oh ngono. Ya akeh no bedane. Lah ngono. Lek wayang ora ngerti dhuwit. Lah nek ngemos karo dhuwit utang alon ngidul. Iya ya lah dandang tang ngono malah teko ditiyo. Wayang yo ora ngerti rondo. Remuk tanding karo kuwi. Nek iki ngemos karo rondo. Kalau nyapa tuh nama tu baru nol. Aku gunting lakuane tak setel jalan lecet sedunia. Hitungannya mantannya dang meteng. Oh, no, no, no. Ken, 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 ken. Oh, jadi manten loro iki kudu iso kenceng atine. Aja rono-rono iki. Padahal bar kok meteng iki lho. Bar meteng lho. Kenceng ya rasa kenceng atine. Ora iso rasa kenceng ya rasa meteng goblok mulu karo Mas aku cengok. Ken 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 ken. Lu keneh to bocah iki keneh to. Ya iso apa ora kowe iki. Iya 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 iya. Eh domo. Iya iya jujur. Iya iya tak sodok. Sodok glasar. Ken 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 tang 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 tang. Ken ken. Ken ken tang tang tang. Oh dadi kudu mangan kentang ben vitamine sing meceng akhire meteng. Oh iya. Ken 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 tuki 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 ken tuki ken mangano ken tuki kentaki dimen uripe kepenak renyah. Oh iya iya iya. Coba aku basi ya. Iya iya. Ayo Mas Deta. Nanen nanon nanen nanan nanen nanan.
nanano nani nanai nanti nano jret jret saiki saire oke bojoku purik balik ngene wong tuane lha nyapa astagfirullahaladzim kok nyapa ora sesuk tekone cil lha piye kowe iki tatak itu gaduh piye carane bojo purik iki iso ora purik iki piye carane? Oh ala. Nyauri lewat tembang ya. Ya tembang lho, ngerti ku lho. Iya iya. Bojoku purik balik ngene wong tuane. Ayo dek endang mulih bae. Jare bojoku iki mas wedange dorong ta ombe ra iku diduplak cete. Ya ya ngono. Ajane ya nesu kok. Ya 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 nesu. Nesu langsung raine blewok bongko ra we. Wong lanang. Ki ngono ki tenan lho, tau dikono tenan. Ya tau, apa barang ya kerep kok. Ya ayo. Bojoku cratu entek ngamek kurang golek. Aku nesu mlaku kok mitek telek. Aku bingung akhirnya terus menek. Keplorot katokku terus suwe. Itu terus nopo kae wis tak golek-golek pinter iki golek. Iya, kok mas aku. Bojoku bojomu nesu akhire terus nyamuk. Atiku rasane kaya remo. Ngekel pentung dasmu terus digepruk. Bojo ngono kuwi tegese bodho jian. Sorom banget cuk. Cek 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 bisa tunang opo kuwi sampe dikeprok dasku kok he omonganmu lho lha nyapa bojoku gak bojomu nesu akhire terus ngamuk atiku rasane kaya remo nyekel pentung dasmu terus dikeprok lah wong lanang ndas sampe dikeprok lho bojo ngono kuwi jenengene bojo jian sorong banget cuk wis koyo ngono kelakuane wong wedok tak goleki liyane cek tak goleki liyane yo rapi kok mas tak tung goleki liyane ya ku lho sik sapa jenenge iki lho Bu Anu lho sing digaekne Bu Yuli Yuliat Yulias lho Yulias sapa Yuli Yulias tukang perias iya ya tukang perias perias kondang perias kondang masane Bu Yuliati tukang perias kok gayanya wes timbangane awakmu langsung rono ketok sing ngisi ya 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 tak kira ayo terus eh rasa mbok mesti kita golane sik tak pikir ae Bu Yuliati sepotan tukang rias megawene orang ngerti sampe panas oleh rejeki diterima kanthi ikhlas yang rati kaya duwe wajahnya mesti melas. Iya tak mesti tengok yang ngarep air tapi wong megah wayahe cair rong cair wayahe cair rong cair mesti Bu Yuliati piye to cacat iya bener ya ibu ya sik iki pegawe Pak Pujianto megahe napa mebel sik tak golekne mebel iki mebel Pak Pujianto ben Pak Pujianto ben terkenal oke Pak Pujianto megahe tukang mebel duwite akeh terpating kemeruwel megawe kesel akhire terus pegel Pak Pujianto didongakne ora tuku purel hei ya aja nganti to bos sampe duwe dhuwit ora tuku purel lah iya apa ora apa lho sing ora iya masuk aku ya apa sing ora wong aku ki nuwun sewu lagu lawas sampe anyar ge mas ge pakai ge oke sapa ngomongake purel wah rumah saku bocah-bocah iki lagu niku sakniki sing ngetren kathah wonten pamer bojo rembulan terus wonten malih menika Banyuwangi jangan nget-ngetan niku kathah bos niki kula cobi setunggal siji loro telu sik dilu teh mari ngene terusno ya nyapa ning kene ngene karo ki roh dampit apa dampit teh masalah ku golek karaoke ning kene teh nyapa ning kene yo ora enak to basa seresik ora enak ngonoan kuwi. Oh ngono ya. Aku wis lerep wis ora tau ngono kuwi. Oh ya sok. Larahe nek bature ngono maksude kok rumangsa. Lek piye ora tau ngono kuwi nek ora enak bature. Iya ya nggih maturun. Aku ya nggih. Piye pek sapa? Kayak aku. Lah nyawa iki lho sinden-sinden. Oh lah iki lho. Sing lan kayak aku. Ya wis tak kira. Ayo coba iki karo sinden-sinden. Saya coba ya. Iya. Kalau gitu kula manut jenengan. Oke. Mulai penyanyi dulu. Napa niki Mbak E? Wah, iki lho tat ayu iki lho. Bojomu ijo lagi lho tombok vario sih tok. Tombok vario tak tombone cithul lho sing gelem. Kancil. Biasa lah artis dhisik. Nggih. Oh, sinden. Siap.
nikirin apa nikin apa nikin. Monggo kersa jenengan, Bu. Kula niki kula copi nikirin nggih. Okay, okay, okay. Kok sepatu aja kok ya weruh dal nyelempit rono lho. Aku ya boleh sing weruh tenan. Iki siji loro telu. Iki lak cara iki buah, Bos. Iki buah apa cara buah? Iki lak cara buah kanu bojone dalang kono lho iki. Bojomu ya iki? Iya. Oh ya aja sih nggih. Lho, sampean bojone Mbak? Sampean bojone Mas Iwono? Wah, lah kok gelem diapusi? Lah kok gelem diapusi? Wae. Eh kan ora sing kene-kene sing kene sinden. Niki cara buah apa iki? Iki lah genah buah iki semangka tanpa biji. Oh iya iya. Tenan dijelok jabone ijo, jerone dibuka kretek, nek dipangan banyune akeh. Oh iya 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 iya. Iki. Terus sampinge. Iki salak, Bos. Lah oh, salak. Salaknya apa? Salak. Sing tegese jabone ireng, jerone iki putih nek kreseke. Oh. Lah teke bojoku ireng kok kanggo endi? Kuwi ancene turunan Papua. Iki salah jabone ireng tok tapi jerone iki bocah iki putih. Oh iya iya. Dipangani nyeloloti. Lah kakean akhire seret bedegelen gak iso ngono. Nek salah kuwi apa meneh salah pondo ya. Iso salah pondo. Dewa kene iki oke. Terus konene. Iki dalah iki genah to Bos. Menika apel mana lagi? Wah, apel mana lagi? Apel mana lagi wetonan Malang dipangan kriuk-kriuk tur enek kecute. Oh. Sok mesti mangan sitok mesti kurang iki. Oh iya, masuk. Iya lah, sing iki. Terus kae. Niki menika lak cara buah menika melon. Melon. Melon lho, Bos. Jabone ning jelarit-jelarite putih. Oh iya. Jerone nek ijune nek putihe. Nek dipangan krenyes. Nek lak dipangan karo dijus karo apa ki dicampuri setrum sithik, dikai apa ki es. Cekuput. Iya. Lah iki. Apa enak iki? Sik. Sajake yo sengguh. Kene di ibaratke buah lho kae yo wong kae yo sinden ayo. Kuwi nek cara aku klopo. Klopo sing tuwek. Lho, kowe iki kok nyapa guyu kowe? Klopo iki lek tuwek iki. Lho lengke. Klopo sing tuwek itu bermanfaat. Lah umpama dimasak lho iki akeh lengone. Ngelengotok bener. Ngelengotok bener. Layak ngeces bener. Ya. Terus. Kan. Ya. Lah niku pun klopo, kula mboten saged niki. Niki kedai iki. Bojone dalangi, cara buah apa iki? Lah iki genah, Bos. Iki genah cara wongne buah manggis. Oh iya. Ya ta jobone pahit jerone legi. Oh iya. Enek isine lek dikletus no pahit sok-sok ngene iki. Pertama-tama kaya manis kok akhire kok elek ngono to. Lah iki maksude ijine niku lho. Isine lho, Bos. Oh isine ta ya. Iki pokoke lek bengi ngene iki, Bos. Urusan bengi ngene iki, lek urusan sinden iki urusane dagelan. Urusanmu. Lah iki dudu sinden iki artis. Lho, lah iya iki urusanku. Pokoke iki lho, iki lho. Iki wae aku. Wakmu yang gelutek ning ngono ki tok. Seniku pun undang-undang. Undang-undang. Wetingku ngono ki lho. Lah iki kok. Lah nek salah ora ning kene kon lungguh kono. Lah salah dalang barang nyapa. Wis urusane debok rong. Ah iya iya. Iya. Kita urusane sing ngono. Oleh ya, oleh. Oleh tapi lak kene ra oleh. Ayo, sepot ora cah, sepot sing enak ya. Masih bersama monggo kali kula. Mbak Reja. Bareng asma sinten Mbak Yu? Risa. Risa, iki dalem saking pundi? Saking Jember. Jember Utara. Jember Selatan. Oh, Jemsel. Jember. Jember. Jember Selatan iki Jemsel. Jemsel. Lah Jember Barat iki Jember. Nah, nek Rambi Puji. Eh? Rambi Puji. Rambi Puji. Utara. Ya rambut no. Lah Jember Utara. Jember Utara ya jem semrawut agak maju deh agak maju yeah. Risa yeah. Niki apa mriki kalih sinten kalih mase mase wonten tilem nggih menawi lah apa ora ro ya mas diaturi tilem mas ora ro mas apa ora ro awakmu ya
Masalah, mosok duwe bojo ndek kaya ngene iki, Pak. Lah napa oleh ndek? Ndak boleh. Sampeyan wong ndek duwe bojo kudu sing dhuwur. Kok ngoten? Ndek muso ndek duwe anak samene-mene. Ora apa-apa. Mosok teh. Iya, Kang. Dina kuwi nek wong ndek-ndek iki duwe anak samene. Eh, mangan. Lah bojoku dhuwur. Bojoku dhuwur. Lah anakmu lah elek jonjeng akhire anakmu. Iya. Lah kok iso jonjeng? Lakune anakmu dhuwur ta. Jonjeng. Angger parkir jenengan iki kok. Alah mboten apa-apa. Hei, tangan mulut tak kunduk lho. Ya iya. Eh Mbak sinten wau? Mbak Risa. Agak maju, Mbak. Jember iki apa iki terkenal tape. Gitu, Mbak. Mboten. Lah jenengan terkenal napa? Suar-suwir. Suar-suwir. Nggih, lek tape menika situ Bondo. Lah, lek suar-suwir Jember? Heeh. Kowe mangan pisang iso suwir. Enggak gadah suar-suwir. Mboten. Lah napa mboten gada? Lah mboten damel. Lah nggih tenan damel mangke kula mame. Kok nyapo orang gowo ora mulai. Nyapo to kowe ngono lho, nok nyapo to madhep sini rumah saku rusakmu idebok kowe. Mau kan wis diomongi kene watese. Iki lho watese. Ya ya ya. Rumah saku nun saya mbok bilih joget ngoten sakit. Ini 29 apa sih ini? 29 April. Ini hari tari sedunia. Tari iki, Bos. Oh, niki dados sidan mulai pokoknya kuwabeh tak konani sitok-sitok. Oh iya iya. Dadi hari tari. Hari apal kuwi hari tari tanggal 29 April. Lah kuwi asal mulane tari teko aku. Nggih, ngertos lho. Rumahku. Wong biyen sak sanggar karo aku ya. Endi wong kowe bakul es dawet nang arep kok. Lah iya aku dodol es dawet. Aku. Kleruna. Woi, enggak lah kok ngadep rene, ngadep rene. Ora apa-apa lah madep ndak apa-apa, penting ndak rene. Oh iya. Cobi joget, betul joget jenengan remenane joget napa? Joget Ketawang, Banyuwangi napa dangdut? Ah, menika repot. Monggo sak iki. Senengane menika ditari. Ditari? Nggih. Lah ditari apa piye tata wae wani pira aku 75 wis. Wawur tari apa? Lha iki ditari ya. Ditari kepengin nari apa? Niki kula warai, mangke kula warai. Jenengan jenengan pengin tari apa? Pengin manut, Mon. Monggo. Jenengan manut kula kula manut jenengan. Mulai Jawa, kira Bandung, Bali, terus Bali, terus Nun Sewu Banyuwangi dangdut wonten 5. Kula asli Jember lho, Mas. Kula niki omahe Jember. Berarti mboten wonten. Mboten wonten niku lima niku. Mosok ning ginamu ra nek elektron dangdut ya ra. Mboten wonten. Mesti enek ra mungkin. Enek elektron dangdut tapi sing lima kuwi mah lho ra enek. Oh mboten wonten berarti dangdut coba coba. Ini Pak, iki Pak, bring iki Pak. Dat capo. Ijo lagi lho bojoku. Lah nyapa tong ijo lho bojoku sayu kok. Ayo lah merongos mrene. Tapi kan lak lambenan. Tapi lah ora atau wadus. Tapi kan rauk. Tapi lah rauk tangan. Kok kowe ro? Ro. Oh, enggak. Ndak ro. Loh, Mbak, aja lungo ning kono. Ning kene. Lah, pripun? Ini lho. Tere kula kenteng wingking. Yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik. Yol digeyol-geyol pinggulnya digeyol-geyol enak. Penari janger yang bikin heho heho suasana pesta. Penari canger yang bikin heboh heboh suasana gembira dang dang dang. Nek mbok walik mbok walik piye tak walik aja mbok walik mesakne kowe cil ben iki nek wong lanang iso nek wong wedok ora apa-apa iso lak dang maju ya Pak dang. Langkai kaki. Nggih, rada-rada Pak, rada-rada. Nggih, aku sing nembang, Pak. Saiki aku sing nembang. Nggih, nggih. Lho, kok malah meke-meke maju. Malah main snack ngono. Rada-rada, rada-rada. Hop, ayo. Dunyerne, Pak ya. Tangane di unggahne tangane dengan. Ah. Lho, iki bebek jenenge. Ngene lho, Pak, ngene lho, Pak, ngene, ngene. Nah, rada-rada. Tangane iki, tangane iki, Pak. Tangane iki ya biasa. Tangane iki wong ngene, Pak. Set. Ayo, ayo. Yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik. Yol madep rono. Yol geyol pinggulnya digeyol-geyol enak. Rong penari janger yang bikin heboh heboh di suasana pesta. Penari janger yang bikin asik asik suasana gembira. Awas edang. Maju, Mbak. Edang. Diomongin aku rap. Wet ra percaya apa ora? Iki kok nek diwalik iki gak iso. Iki ketok klepedol to, Dad. Aja mbok walik, iki ra iso. Aja dipaido to. Sini.
Emakku kok ae nyapo to urusane kene kok urusanku to ngene iki apa to kene iki nek wis ning ditak nek sik sindare terus artis wis to ning dhuwur iki nek nek bojo kene saya coba isa ber sik mbak ya masyaallah dangdut masuk bojone sapa kecil cil nyapo kok ae kuwi lah nyapo to urusanmu dibokel ya iya anu kene iki sing aku ayo yang digoyang aku alah aduh kok ae alah iki nyapa to nang pas aku buru buru mong siti ae lho sakmene kancane teko weri lho Pak ayo jiloro telu yang digoyang aku yang digoyang sing goyang aku amen nyapa. Kowe nyapa to lho. Wis mau jarene sindene dhisik. Lah dijajal sedoyo. Dijajal sito-sito hari tari lho. Weruh hari nyapa to. Nyapa ning hari tari. Sampeyan purun apa dijajal? Purun. Lah iya to. Bojone ora meksa ngene. Bojone dijajal kancane gelem. Gelem kok. Eh Pak. Ayo. Sebab ya. Mbak. Iki tak warai, engko sampean ngene ya. Iya. Yang digoyang go, yang digoyang digoyang goyang asik. Kiyol kiyol pinggulnya, kiyol enak. Awas, penari cangel yang big. Penari cangel yang big. Sana pesta. Awas, dangdut cewek. Polamu jane masih ra ngono iki nyapa to? Lah nyapa to? Nyapa to Kang kowe iki madhep rono nyapa to? Kowe lho, udutmu sik oke. Nah, rokokan ngono. Modok biaya. Mbak Limbo, Bapak, macange. Laras. Mbak Limbo, nek sampean kepengin dangdut, kuwi lho Mbak Limbo kegolno. Madhep rono, Mbak. Jangan madhep rono. Kayak nyawang kulit. Aku ning ngarep den kok sih? Aku ngarep kono ya. Kuwi ngarep kono. Engko nek dut. Hei. Kene kabeh. Kene nyapa? Nyapa to, Kang? Sing bayar sapa? Nyapa to, wis kono to urusane mari ngene wayangan. Ya wis, ya wis karepmu, karepmu. Madhep rono, Mbak. Madhep rono. Ayo, bareng ya, Pak ya. Sampeyan bareng ya. Bareng no ya. Awake dhewe mung mimpi apa ya? Dulur-dulur mriki nggih kuwi arep tekon nggih. Tem mriki enten apa boten dukun santet enten boten. Anak tapi wis mati dhewe kok. Eh, Mbak, alon-alon Mbak ya. Bareng ya, Mbak ya. Yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik. Yol digiyol. Gulodat api, gulodat. Penari janger yang bikin asik asik. Baju ini kapan dia? Yuk, yuk warga deh. Penari janger yang bikin heboh heboh di suasana pesta. Dang, masya Allah. Dang, masya Allah. Dang, masya Allah. Oh, mana cila? Wih sih, wih tok. Terus? Wih sih, wih. Kita aja jalan ini kalau iso. Ada berapa? Rik, pergi mbak, pergi mbak. Si tok ayo, gimau tok ayo. Alah, alah, ben, bidu pokoknya. Ini Mbak ya, selidur Mbak deh, selidur. Mbak ada rokok lo, seutuh lo rokokmu. Mana man gitu. Anu, jeng bejeng, yang beri kita bayangan betul bisa ngaji pelawak ya. Ah, ya udah rame kok rumah satu, tak tungannya udan. Gerajakan Banyuwangi Raino Bengi Sengeta Sapi, masya Allah. Iki boket nih cek. Iya. Aku nih ngarep oleh. Gue ngarep banget mau. Cek cek cek. Sengkeri gue apa ya wajib ikut tuh pak dua tuh. Lah. Itu jogetannya kedah nonton niku bos Banyuwangi. Jadi gerakan itu beda beda. Iki jenenge tarian sedot Banyu. Lah. Iki jenenge.
mangsamu to. Mbak ya delok ya. Gerajak kan nyuwangi. Lho, wis saiki ngene. Raina bengi. Awas sing tau sepi. Cek. Aku tak omong dulu teh. Mikir wehno. Iya, wehno dulu teh. Ma. Lah, alah aja mbok terok ning ngono kuwi ya. Lho, lah napa? Wis to aja ya. Bagaimana perasaanku itu? Sayang? Lah nerokne to. Lah kowe nyapa kon nyindan kon nyanyi barang ning kene. Lah ngerti tak kene nyolokne pokoke ning omahe kon kon ngelo asem e kon masaku. Rasane wis rasane bidoh mah. Lah cek jenenge mah puah kok. Mungkin to. Gimah jenenge. Ning aja nemen-nemen ya, Cil. Ning Pak, pergi Pak. Cil aja nemen-nemen ya. Niki Mbak Iri. Cil, aja nemen-nemen. Wis nyapa to rokokan ngono lho. Kok ngene Pak, Pak. Cita-cita Mbak ya, mari rene Mbak. Gerajakan Banyuwangi cu. Raina bengi. Aku ya goyang dhewe kok. Sing tau sepi. Awas. Ye. Biawat Hei atung tung lah masyaallah iya ya ngono ning polahmu rasa ngono iki gini ya lho dak nyapa wong sekarang kita ya nadanya A Mas nadanya A aku ning ndi kowe kono kowe kono lha aku ning ndi aku wis gak karo bedel kowe nek limbok to nyapa to mosok arep ngene wis tak kono to Bas rokokmu lho oke yuk sini Mbak. Wong kene iki wong kene iki seneng perang lho karo anu apa. Engko mari ngene perang lha anu. Hansun karepno bisa ambiri ko. Selawase ya mong. Ho. Nyapa? Perjanjian ora ngono kuwi. Semuanya ada aturannya. Loh, ini hukum panggung, Mas. Hukum panggung, Mas. Loh, mau mbok belajar joget ora pangku-pangkuan. Loh, iki larane pangkuane kok ora kurang simetris. Antarane iki lanang karo wedok iki pacarane piye? Kudu iso harmonis. Loh, lah iki lho, iki ngene conto karo si manten iki lho carane harmonis keluarga. Ngono lho. Aku nyontoni manten, lha sunatan aku ora mungkin koyo ngene. Napa manten dulur-dulur? Wong kene kok ngono ya. Ya ben tapi kalau di mana ceritane wes beda saikine riko wes sing ana digawa wong liya iki kelana rene nyapa bojoku ya kuwi bojoku ya heeh bojoku ora duwe data wah bojoku saiki cinten aku ya katamu cintaku berlebihan cemburuku tak beralasan membuat dirimu tak nyaman Dan. Hop, gelem ya? Gelem. Gelem. Bu, monggo. Atuh, Bu. Gelem ora. Mas. Wis tuwa ngulek joget mereteli. Gelem ora. Cil. Nyapa? Padha bayang ini, Cil. Nyapa? Kuwi karo aku Mas Awet Sentimen. Lah wong kuwi lho karo sing ayu-ayu, karo sing nom-nom. Ya kok. Lho ayu oleh tuwa aku pas karo aku. Ya ora apa-apa lho Kang, Mas aku ora kaya ngono iki. Larane kuwi ra mungkin enek ngene-ngene iki. Lah iya, Mas Kecil. Apa sayang? Sini dulu keringetnya. Oh iya. Oh, hadap sini. Wah, ya Allah. Ora lucu. Ka
Ya wis ben blas ora lucu. Lah lucune ora panase atine lho. Biasane wong iri kuwi wong lah kuwi jenenge kuwi biasane wong ngono kuwi wong iri. Iri mesti mergane panas. Iri tanda tak mampu. Tak mampu. Sirik adalah kakangnya kirik. Mriki Mbak, menika wau nembang napa Mbak jenengan wau? Menika sayangku nanti joget rasa demek-demek. Nyapot lho ora demek terus piye toh? Ini nanti joget sama AA ya. Heeh. Joget di mana? Boso gelar aku boso. Innalillahi ma'asobirin. Adek, adek, lagunya Banyuwangi aja ya, Dek ya. Oke, menika lagune Gerajakan Banyuwangi riyen mawon. Oke. Sesek tak maca anu WA. Lho iki bojone Resa. Mas, percil tak cegate kok balike. Halah dicegat kok nek bakso ya ora apa-apa to, Galsen. Rumangsa. Halah wong bojo kula mboten betah. Ning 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 tak ting tak ting tak ting tak tung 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 ketara nek ngapusi ketara wayahe wayahe pupus sing tupuk melu apa dipupus bareng nyapa dipupus terus no nek gelem dipotong karo Pak Pujianto adep menika kula bawa riyen nggih mangke terus dilajengaken Gerajakan Banyuwangi mbak mbaknya joget sing jleguk nih ya Kelelekan apa tuh? Sayang, sayang. Nomor handphonemu kira. Nggak nunggu WA nabi aku ya. Aja gelem, aja gelem. Paling dikenane ngono kuwi sinden dien jalan nomor teleponnya engko tak tukane pulsa notok 5000 nduk. Aja gelem. Dialang LCT. Jajal, jajal mana siapa itu? Saman panas apa ora ngono kuwi? Mboten. Lah. Bojomu lho wis ra panas, wis ngerti karo kelakuane. Apal wis apal. Iki tukang ndelikne paham banget tak bojone. Iki ndelikne lah alah tet wong. Apa-apa dandang apa? Apa? Enggak. Ayo. Enggak, aku ora wong bodoh, enggak. Ndelikne dhuwit ning isor jog lho. Ya krik iki didelok tenan. Kuwi jeneng. Ngaku dhewe. Yo, ngaku yo ngono kuwi. Lho aku seneng lak kanca tukaran karo bojone iki seneng. Sok-sok ning nganggo apa songkok. Jenengan dadi sengkuni. Lha cek kene iki. Iya. Aku tune miring iki. Nyapa ngene? Tunane rene. Ayo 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 ayo. Eman eman. Riko hangson. Eman eman. Isun wedi kelangan. Ngempet napa mas? Suaraku entek. Riko hangsun eman eman. Entek lho. Estu jenengan iki ngempet napa? Padahal dingi wis tak tambani pe. Kualat karo aku. Mboten kok kualat niku. Napa santete pun mlebet? Mboten, bene tak lakoni lak kualat karo dalang iki. Obat dingi wis mbok ombe. Wis. Cetok lho. Gitok. Peditok, peditok. Udah mau bongko ya kacane karo mas aku. Sun sun welasi. Yo. Yo mong riko ang sun welasi. Ore biareng te, ore biareng te. Pengen wis tau janji. Urip bareng dadi siji. Sir-siran ambe dandang gendeng asli Banyuwangi sir-siran ambe dandang gendeng asli terus
apa to man? Purwa. Jenengan ngertos niki napa? Selendang. Pusaka. Pusaka. Napa niki? Pusaka. Selendang. Pusaka sing ora usah jawab. Pusaka sing jenise selendang. Napa jenengan kok ya percaya? Percaya napa mboten? Cekel ten. Percaya napa mboten nek enten? Ya percaya to nyatane. Enten kok dame? Cekel. Percaya. Sirsiran ambi kandangan gendeng asli Banyuwangi. Panas panas bos wis entul iki piye cekelen cek langsung muni bos sir ciran ambi bapak orangnya apa-apa nih ya bapak ini nih baru hahaha kok gombal ya ini pokoknya bengeki dalang kiyo terima kasih ini nembakin loh saya ngurung nyanyi nembangnya harusnya pakai musik aduh ini giliran nih sobat ini apa dik ngopo orangnya apa-apa Lek koyo wong sumuk. Leruna. Oh iya, masih bersama Ngesti Laras campur sarinya Indonesia. Ki Yuwono LCT, lebdo carita, Bro. Yo ora, iya maling. Iki rebutan kabel. Kabel iso koyo ngene. Oh. Jane kabel koyo mie goreng. Ah, kowe nek yo. Hadirnya masih bersama artis kita dawet hebor khususnya artis dari Banyuwangi. Apa bro judul lagunya kalau enggak apa lah apa lagunya ngelabur langit yuk hadirnya masih bersama Ngesti Laras Indonesia bisa rasa ngelusi ngabel nembang dalam dia omong nih lagi bojone dalang oh yo ini bojone dalang yang sangat terpaksa nyah sing terpaksa sopo iki ini terpaksa kok paham lo sama paham aku mbiyen ora usah omong-omong kok aku tenan cel lak ora oleh mbakyumu kae wis alung mati tak lakoni dening bunuh diri no mas iya no lah kapanane genah bunuh diri ning nggen ngisor cipluan sapa iki biyen iki biasane karo sing wedok idik saiki mah mah romantis bro mah apa pa gak matun terima kasih aku iki musik iki aku nyekel kabeh wes sama nojo meneh kok nyekel lho ngedol ya pinter. Pinter aku yang ngubur BPKB ini kacanya pinter mas pangkutan menika wonten pamundutan nggih saking Mbak Lutfi request sambel oh sambel siap sambel kemangi menika nggih wonten Pak Jiat sinten Pak Sopo Pak Jiat Pujianto Bapak Pujianto kalian Mbak E mangke minggah oh ngaten nggih. Ngaten wau matur. Aku kok tak munggah Mas ngono. Tak sawer njere ngono. Oh lha nggih. Siapa ya? Tambahan. Oh nanan piye? Niki riyen mawon betul menapa? Sinten? Ingkang nyambel kemangi sinten kula manut jenengan. Monggo. Salah setunggal Mbak Reta. Mbak, monggo Mbak. Ini monggo Mbak Reta. Monggo. Mbak Reta iki asline tok tuling. Dah. Macing sambel kemangi. Cek urung kenalan. Bareng sapa sinten Mbak Yu? Reta. Reta iki ngarepe ke apa? Sepur jenenge kereta. Iya, kuwi nek sepur. Iki asline kereta kepanjangane kereta malam. Menika bapake cuki jagi gitu. Nggih iki to. Biyen njaluk iso cuki. Lah kula laire teng sepur terane. Oh, lha lho. Kaya jenenge kereta. Layak kaya rel iki lene seru. Lah piye, Mbak? Oh, sampean ngono Ah niku mau nyuwune menika pamundutan enake jangan asam kecut dile, Mbak. Saget kecute. Jenengan saget. Dalah kula niku napa lho sampean saget. Nggih, pun jenengan sing nyanyi. Lho, jenengan mau maksud ingkang disuwun jenengan lho, Mbak. Kereta api. Lho, uyuh. Jangkrik tenan sing dan uyuh kok cocok jenengan.
engko ae, Mbak. Engko mangke ngene ya. Niki mangke dirotoni lho. Nggih, niki mangke sindet kula rotoni setunggal-sunggal. Mboten kasupen mangke Pak Pujianto nggih minggah mangke niki. Napa munggah napa? Nyanyi bos, nyanyi. Waduh nyawer rerer. Mboten nyanyi kali. Lha lho politik kaya sampeyan nyawer, upama nyawer. Mboten napa-napa. Lho niku mriku Pak Pujianto lah kula mboten saged to kaya, "Eh Pak, nyawer." Ayo tanya ngendak penak to, Pak. Maksudnya mboten saged nolak. Nggih. Maksudnya ngono lho, Pak. Maksudnya ndak mungkin aku kok maksa-maksai ndak mungkin. Lho aku ae, aku ae. Lha upama dikeki. Lho, dikeki gelem no. Kamang kok mriki niku nganu, yang ket wau niki blobo. Masa oh, nggih. Masa Pak Bambang karo Pak Slamet hadir. Lah ket mau weduse ditaleni. Terus kerduse diseni. Kerduse ditaleni. Weduse ditaleni kerduse diseni. Ya karek delok ki kok wedhe diseni praya. Diseni apa? Seni jeding paling kon Mas aku. Iki mangke jenengan enak jangan asem. Ayo tak tunglang. Moci lu. Yo. Ojo pindah aku ning kono ae. Nyapa nyekel mic barang nyekel. Lho, ora oleh yo pancet ngono. Ayo. Enak yo, Mas. Nggih. Piye sambelanku, Mas? Tuh, enak tenan. Heeh. Sajake piye lek kunyah? Tambahin neh, coba tambahin neh. Tambahin neh, Mas. Masyaallah, koyo sik tak rasane kurang micin. Masa kok nyambel iki kaya micin. Heeh. Urung patek enak. Urung patek enak. Mas, kira-kira lah aku nyambel ora tak kei tomat piye yo, Mas? Loh, yo kleru, kudu enek tomate. Terasi barang yo, Mas. Sambel terasi semarane sampean apa? Anu nggih, Pak. Nggih. Coba sampean muring budal jam piro? Dalem? Budal jam piro? Kula wae nggih jam 6. Oh iya. Nggih. Wah, sip. Anu napa ngeten iki lah pun dangu kula mboten mireng sambel kemangi ngeten iki. Coba apik. Nggih. Coba. Jenengan kok tepang kula to? Wong sak rombongan. Lape ngomong ngopi ning ngarep ngono lho penak. Nyapa to ngomong. Eh, dak gelar ra oleh ngamuk. Lape ning ngra ngamuk piye wong keju kancane karo Mas. Mau ngomongi hari pembalasan lebih kejam. Aku kembali ket mau blet nguyuh. Omong ae. Dinteni ket mau. Dagelan ono son. Heeh. Yo wayahe mau rene iki nggo pempas ngono. Ra gelem manu. Lah ket mau ngombe ae yo. Dan tak bacok cengelmu lho. Aimu. Jangan asal aku mangane kubar nyamun cawe nanya
Nggih, sinten Rin iki? Monggo, direk, direk. Direk. Berarti niki niki niki. Salah niku. Wah ya. Eling e. Ya mbak, ya mbak. Monggo mriki katurangan iki. Aban bakyutane Mbak salah arep nyanyi. Wis kan wis ya. Ya, lagunya ini lagu Cendol Dawet, Bos. Wow, pamer bocil. Okay. Nadanya nadanya. Mbak salah pamer. Apa cocok celana bocil. Tehat pun tehat. Dalam. Meneng. Duduk lambi anyar sing mbok pamer keling aku. Terus. Nang ketok suwe. Lha lagune kan. Aku rapal lah ya. Hop hop sik sik sik. Iya iya sik. Soalnya iso cuwil to, Dan. Hah? Iki sisi kecepet bocah. Sesuai karo bentuk tubuh ning cili. Iya. Nun saya bareng sama Mbak Sinten. Kulo Mbak Evi. Evi. Oh, Evi. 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 E F I T. Oh, anak tene to, Mbak? Iya. Fit fit. Iki jenenge Mbak Fit iki bapake mbiyen Supra. Supra Fit. Cocok jenenge bapakku Supar. Lah, wow. Ya, yo ngerti ngono lho. Supar Fit, Supar Fit. Suparto genok Fit. Supar Tok. Nuwun sewu Mbak Suprit. Mbak sinten menika? Mbak Fit. Mbak Fit. Mbak Fit. Fit iki dalem saking pundi nuwun sewu? Malang. Malang. Oh, Malang. Menika tembange menika panyunan kathah menika pamer bojo. Saged nggih, Pak? Nggih, saged. Siap. Nadane, Mas. Sajake gonyang sinten? Lah nggih, tenagane jenenge ae Fit. Bocah lah koyo ngene iki mesti senengane sambel. Nggih. Mengke kula ana di foto nggih kalian jenengan asal. Alah, jenengan foto to, Mbak. Jenengan lak sing tercemar niku nggih. Nggih, kula niku pecelan to, Mbak. Mbak Evi. Cocok cengelmu. Aja meneh kok mung foto, liyane fotoe Mas Percil seneng. Aku sembarang. Lung-lung iya. Eh, Pak, ada sana. Nadane Mas, ada perempuan ya. Coba coba coba. Alah, watuk, Dan. Dan ben ana promak watuk lah. Watuk apa kok promak? Watuk. Watuk iki kalpanak. Wah, wow, panaki panu. Kalpanaki ya sing ngerti jerone panu nang. Dudu. Iya, Mbak. Dudu. Kelambiannya sing ning jero lemah.
bariku. Terus. Nanging bojoannya sing mbok pamit kini aku. Neng apa senanganmu? Wis ora usah nembang, wis ora nutut suaramu lho. Ya, aku susuwe. Cendol dawet, cendol dawet seger. Cendol dawet, cendol cendol dawet. Kok kleru Mbak Ler. Aku ra iso njoge. Kene-kene Mbak, mburi-mburi. Makane dadi wong ya aja ndek-ndek. Trae pabrike ngene. Wong landek ya ambune ra enak. Sing sapa? Kene karo kene cedhek kok. Ya padha kecute. Ya aku ya ndek. Dadi iki wong duwe. Bareng aku Mbak, bareng aku. Cendol dawet, cendol dawet seger, cendol cendol dawet dawet, cendol cendol dawet dawet, cendol cendol dawet dawet, cendol dawet seger piro? 500an. Terus tambah kek ketan. Jiro lu 4 5 6 7 8. iso nyapa kok aduh kong ini ning kono lho iya oke ya oke yuk 3 2 1 masih bersama Mbak Evit lagunya Pamer Bojo masih bersama Campur Sari ngesti laras saiki yo iya yo oke saiki hey Evit ya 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 ulala le Terima kasih.
Saya bong. Iya, terima kasih. Matur nuwun, Mbak Evin. Wah, luar biasa. Luar biasa leh, Mas. Nggih. Lanjut napa kase wonten malih. Lho, niku lho, Pak anu lho, ujian to. Lho, lah mau perjanjiane piye? Lho, lah nggih saniki. Oh, lah nggih monggo diputi bali. Oh, ngaten nggih. Pak Pujian. Nggih, monggo Pak Pujian. Monggo, monggo. Dipun terus, Kang. Monggo katuran minggah wonten mriki kalian kula kalian. Monggo, monggo. Kulaturi sajroning elengku dening Pak Mas Padha sinambut ya. Paman Pate wonten wigatos menapa Sang Prabu? Ora ana kejaba liya dening Kadipaten Ambulu. Wonten wigatos menapa? Ana ropian-ropian dening Kadipati. Pate Sito Paksa. Injih kula Kang Mas. Lungguh. Injih kula kepiye? Ora napa. Menika ngrantos bawa Wijanto arep napa? Badhe meneh dhuwit paling. No. Menika bawa Wijanto sampun minggah wonten pepanggih. Dhuwite endi? Kejo ngisi-ngisi aku ya. Niki badhe nembang, Pak. Oh, nggih. Ature Bapak Pujanto iki jampi kesel mau jampi saya. Menika badhe nembang, menika duet kalian sinden. Wah. Pak Pujanto, Pak. Nggih. Pak Pujanto duet nggih. Kula nyuwun Mas Precil duet kali yoga kula niki. Oh, ngaten. Precil Patih Precil. Injih. Omong ngono ya. Nggih. Napa Pujanto kejaba nyaweri sinden, kene ya kok nyaweri. Nggih. Dalang ora usah melo-melo. Nggih, mboten usah kuwatir. Sedaya sampun kula dalang kuwatir. Dalang meneng kono ae. Pun to. Monggo, Mbak. Bapak Pujanto. Nembang napa, Nduk? Bareng asma sinten? Bareng asma sinten? Mita. Mita. Nembange menika Hotel Jidul. Pripun? Gubuk Asmara. Oh iya. Hotel menika. Menika Gubuk Asmara ya, Nduk? Menika ditayubne napa napa kula mandhet jenengan? Campur sari dut napa campur sari napa tayo campur sari mawon menah campur sari mawon. Oh nggih, berarti ngono Pak Pujanto. Pak joget apa ora? Pak Pujanto joget apa mboten? Lah mboten joget 250. Nak joget. Cek sampean pir? Tak genek. Tak genek sampean ora luwes. Mosok mboten noten lah. Matos ning jenengan iki lho. Oh, kecoba nek goleki aku. Nggih. Nek menika duet piro kuwi? Hah? Nek duet piro lek ora duet piro? Nek joget dhewe, nek joget langsung niku 350 biasane kalih 350. Nggih. Nek lagune Gubuk Asmara gang 100. Oh iya. Rada angel lagune. Saniki pun mundhak. Ujian. Menika joget kalih kula jenengan teng mriku Bapak, kula teng mriki adik nek tengah Nduk. Gubuk Asmara ya Nduk. Pun anu to, pun nate nembang Gubuk Asmara. Ampun. Lah kuwi kisah lho. Kisah manten wedok karo manten lanang. Kuwi manten iki. Nah niku mboten nggih, Nduk ya. Nyembang sing apik di kelas pinten to, Nduk? Apane kelas piro iki sing manten iki lho? Iki manten, Nduk. Jangkrik. Ya wis matur nuwun. Kok kelas piro? Lah kok wedi. Mbak manten. Mbak manten. Iki Mbak manten to. Mbak manten menika nembang Gubuk Asmara. Iki mantan tenan ora? Masyaallah, ora percaya mau wis. Mriko Mbak Manten lah, Mbak Manten mangke lek nembang Gubuk Asmara jogete ngadep teng kula nggih.
Nggih. Tekonono, tekonono Pak Puji manten ini apa orang? Pak Puji ini sinten Pak Puji? Mbake manten. Lho lah iya mbake manten iki. Tak bacok sengalmu jane mantene kok. Wong edan rumah sakit. Mbak anu Pak Puji. Asmara. 350 Pak Puji. Nek mau mantene oleh kortingan iki mbake manten. Enggak oleh lagi. Yuk Pak Puji. Monggo gubuk asmara sah. Masih bersama adik kagem Bapak Carik. Bapak Carik nggih. Bapak Carik rawuh to niki? Rawuh. Pak Kepala Desa rawuh. Oh, mriki tasik suwung. Oh, suwung. Berarti wonten pemilihan kepala. Berarti niki Pak Carik wonten nggih. Nggih. Ora isin Pak Carik ya. Kira-kira sing Pak Carik urung lho Mas. Acara apa mari ngene lho. Ya mbok aku no ngenahne menone sapa ngerti ade mulih di DP ya. Lha iya.